Isuk mreput njupuk kayu obong. Halo Cah, balik meneh ning kontene Mbak Titin ya. Iya ya Cah, ceritaku diawali aku iki mang bar ngetero lontong pesenan. Krono lontong pesenane iki njuk diterno isuk dadi aku mesisan ape njikuk kayu dikeki tanggaku. Tangga desa iki mang ceritane ngetero lontong ning gone tangga desa dadine rada ado teko omahku. Timbang bolak-balik muleh aku dadi sekalian ae nggo bojok lah kok anake melok dadi numpak ning guri kok malah seneng Cah. Dan ujuk-ujuk wis teko nggone ae, iki persiapan ape jagrakno montor. Iki kayu bekas wonge nggawe dandan bangunan Cah. Lah wonge ora nganggokno timbang ape diobong ya tak jaluk ae. Timbang kayu ora tuku lah bendina aku ya gunakno kayu. Masak karo nggodhog lontong ya nganggo pawon dadine ya kayu bendina kanggo. Lah iki lokasine sing tak jupuki kayu iku krana ning pinggir dalan gede. Dadi masih ya isuk ya is ana montor ngalor ngidul sitok loro ya tetep ana. Isuk-isuk Cah ndelok sunrise sanggek metu lah kok syahdu tenan lho ya. Apa meneh iki dina Minggu akeh wong jogging ambek sepedahan. Dadi entuk gawe sekalian cuci mata. Maklum desa nek ana kayu akeh biasane ngobong kayu ngene iki tetep nggo heman Cah. Nek kayu ngene iki ape diobong nganggur. Lek njipuk kayu bojoku wis bek iki siap-siap ape muleh. Anake manggon gurine mboke ora ketok Cah.